Pratandha
tambalan jadahe mampu gawe isin lah ake golekno salin iki lho iki wajib ditata lapite sekawan kan semua mong pesam guyu senlah ake golekno salin iki lho iki wajib kok ditata lapite sekawan kan semua mong mesem guyu jatahe mampu gawe senlah ake golekno salin iki lho iki wajib sekawan kan semua mong mesem guyu janing talaga kadilange mambang tanpas
wulang pamaneka lintang tulya kusumaya sumawur lumrap beking kadya jala ketemu ing nalika iku cantik ayu sumunar netramu sore ngeti pangset esemu sing ora nadyan bidadari kalah endah anang sampai hati semerasa lakon-lakon neng omah niku sewono saumpama bebe niku hatiku boyang apa nyengan kok tak eleng seliramu sing marang besok kapan aku bisa nyanding lintang panderino
lan bidodari kalah endah anang sampe Semar sabrang lekok-lekok neng omah bingung jawono sewu momong hatiku hatiku boyang yengan besok kapan aku besok nyate lintang panjereno matur sebangun nita aja duyuk sing tak tresnani kanengon wong tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu papusan ning ati Nadian sepisan ketemu nanging gedene rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebaca tresno ning atiku mbok gawe lara hae iki aja hae kan mbok idak-idak heeh lah terus Lah lah iya. saya lah biasane iki senggakane hae terus nek ora entuk hae sanu apa lah iya HI nang Tawang Mangu hae Tawang Mangu iya mampir aku nek nyang Tawang Mangu mampir ora hae yo lah apa salam satu jari kae ya weh ya ya Besti
Iki nunggu bocah-bocah golek gogel iki lho. Jenenge menghadap kamera dadeke nyanyi fokus menghadap kamera. Nah, aja nang mburi-mburi. Ora. Nah. Asline cah loro iki ngling-lingi kok. Ngono kuwi lho. Ngling-lingi ibu-ibuke sing arep nonton awake dhewe iki lho. Lah iya. Cah gede-gedene semono. Gedene semono. Ngling-lingi. Nggih Bu nggih. Iya. Neng apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku karontar-rontar Gusti kula nyuwun ngapura. Balik ya. Oh, Prendok Siti. Wong bagus sing tak tresnani rina wengi mong tai pipi aku ora bisa lali mong sliramu papujan ning ati yo. Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresnaku rina wengi kon nunggu ngarep-arep sok kapan balimu. Sing tak tresno germane wong liya aku wis kebaca tresno nanging atiku gegeme lara. Mau hae gak oleh. Saiki kok sampean kok hae dhewe. Ya ora apa-apa wong mau kan nek jenenge HE lanang, HI wedok ngono kuwi. Nek banci? HO. Iya. Lah kula kan HO ngono kan. Ngono. Iya. Kuwi khusus banci. Ya kaya HO. Lah iya. Yo. Aku apa kowe? Ya bagiannya dhewe-dhewe ta, Bos. Ya wes. Ora padha. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku keronta-ronta Gusti kula nyuwun ngapura. Saking bapak-bapak security sampun keluyuran Keluyuran angkolek sing tak sayang. mopong Mateng-mateng diterakanku goleki ora krasa ora krasa esuk awan nganti bengi. memang yen nganti liya
tak sawang bensok ning abang kan sangen taline saka kadoan sarwi ngoceh dheweke kalih bensokan kalau kae terus padang kuning agawe pikirku kombe seleret ireng tak sawang tambah manise bunga yen klakonnya ning slirane nore bakal atiku kekiwang liyan yen si podang ngandutut ati kepranan nore mendem atiku sansaya ndatra tak seranani sun pikat puluting bendoyo Yoga Sandra esok awan neng omah wis ora krasan monggo Pak Dik akal luyuren anggone sing tak sayang oleh bebangmu bang mider hanggon golek nora krasa esuk-esuk awan nganti bengi mleyang-mleyang Kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kadolan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan kalau kae tak selombo aja ngicik podang kuning gawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang katon manis bunga yen lakon nyanding dheweke gampang atiku kekiwang liyan yen si podang yen si podang andutut ati kepranan naramana atiku sansaya tetreng tak selangi sun pikat mulute beno iya iki nek digatek-gatek iki Pripun? nuansa lagune pas kandamu cahayu aja guyang-guyu ora liya mung sliramu rina wangi dadi impenku tumpah mati
bocah lumu cahayu ojo goyang guyu lali wayah lah lali petong hateng hateng ada ngitung kitang ngitung rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih yen murung tak trimo gantung neng serwet krakandha sedina kaya samindo ning awak barang guru numpak dokar mlaku ning ulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bapak lah aduh biyong anakmu kaya wong gembleng kapan dika paring pitulung iwak susut mlebu ning karung kebacut alias murung ngentekke sawah ngentekke kampung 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 yo Yo Cassandra luwih becik lara untung daripada sirahe ngalung sakit cinta sakit yen wengi ora bisa turu yen awan ra doyan mangan amarga tansah betul kowe betul kandamu cahayu aja goyang guyu ora limaya mung sliramu rino wangi dadi impenku tanut aja ngopo jalukmu cahayu aja goyang guyu lali anak lali bocah lali wayah lah lali petong henteng henteng tak tintung kaya kintung rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih guru yen murung tak trimo gantung ya seneng tak kintung kaya kentung Kok anu pas karo tak kintung kita tintung kaya kentung ya ngudang settinge. Jenengmu sapa to, Mas? iya telu kok meh padha kabeh yo apa sedina kaya samindo ning awak barang cha cha numpak dokar mlaku ning ulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon Allah bapak lah aduh biyong putramu kaya wong gembleng papan nita paring pitulung iwak susut mlebu ning karung kebacut alias murung ngentekke sawah ngentekke kampung
golek siji to. Pengen sangsaya mak lelo lamun nyanyi wayangane apa anyar piye? Ora iki wis lawas ya mung tak unggah meneh. Jadi MC dek pintere kok ngene ya Mas Ngono Haji lho. ya. MC Dadi ya pintere dituntut ki langsung nek ngangkat lho iki. bawa ki ora terok-terok ya apa ngetokke sing anyar-anyar ngono kuwi lho, ngono kuwi. Nek ndak gampang ditebak. Oh, terus malah lali to. wayangane hati Dan meneh ora sida. senengmu koson enot tumanem asman niro Oke, siap. Pak Lurah mangke ngersakaken gending sedemenan ngono kae lho. Sesideman. Nah, mangke pun aturaken ugi mangke kathah sanget pamundutan antawisipun saking Pak D Giono, Mbah Giono ya. Mbah Giono ngersakake podang kuning terus apa kuwi? Supa latu ya mong sira kang tuju yen yayi mos nora koyak termakutan miku nane Mesti bawa anyar kok keri-kerine elik ngono to kuwi. Tibone ora ora kok rapi ngono Yo tibone iki. dipaske ya anggere tibode ya pas Bawa kok ngono bae. jengat kabeh urene. Lah iya, saka dhuwur kabeh. Lah iya. Iki nuwuni pamundhut saking Mbah Pawiro Simin. Pujangga. Nggih, Mbah Pujangga. lagunipun Teteh sing tresna sugeng Monggo, midhangetaken. yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkong sapa wong sing ora nandang wuyo Rasa tresna rina wengi nanging aku ora bisa diwiti godhong katres Loh, ati Galo. satetes tresna kanggo tambah
samujeko wong ayu muga sliramu ora bakal lali nadyan sewindu tresnaku bakal tak tunggu yuk alhamdulillah dadi terang ora udan meneh ya ana tresna iki arane sayang tambah watak komen solo senadyan aku wong ora duwe Katon wonten sapa jenengan para namu mlusung lelenggan kanthi suka partu martekane mekalih sinambi melaras berusane saking kanca-kanca kadang-kadang kinasih New Cassandra oh iya diwalik nduk Siti Kodong kates dadi jampi setetes tresno kanggo kangen ning ati yo pamuji bagus kok sliramu weton kowe rembanding najan aku wong ora duwe yo matur sembahipun sampun kepareng ketur spesial kagem Pak Lurah Pak Sunardi sesi depan kadur yo New Cassandra so lo yo
kula warga garwa lan peputra yo yo ja Aku isih mampu ngladeni solahmu. mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduka andripo jiwa ragaku kok kurang hormatan mangkrong rupo tanpa pinjo angger wis ngene iki ngono kuwi Pripun? iki ciri khas yang punya gawe Piye ta, Mas? Pak Yoyo, Pak Taryo sekalian Ibu Daryanti nek ingkang mugading Kang Kakung menika cuma satu kata. Sinten? Kagem sedaya para tamu. Monggo. Nah, nek Ibu Daryanti lha sudah keliling. Matur nuwun. Matur nuwun. Ya biasane iku ciri khas ngoten niku. Yo iya ta yo, kan karo ngebokke. Matur nuwun. Lho, iya ta. Ala wadene pengen kok. Lah, aku bingi ngono kuwi iki gak dipercaya. Aku sing sulak ngempit sulak ngene lho. Terus? Lah iya. Matur nuwun Pak. Kuwi sapa? Wong golek-golek. Lah iya. Ya. Nyanyo. Urip ana kutha gedhe gawe tak tokoke. Oke, tipung yuk. Oper. Luwe becik paten nonton pisan Widya kau solistyo tak wangi samutono marang kula warga Terus Karwola peputra lewat kincanging alismu tumleng mong ngedan rasane ngatiku nadyan wos ling serius aku isih mampu ngladeni sliramu juga sadar kowe bocah kuno nadyan bocah kuno aku kok anyipo jiwa raga gombak bareng kehormatan maprong luwetan pinjo Mula nek jenenge nyanyi Nggih. gitu, adu arep karo tukang syuting. Nggih. Mergo tukang syuting iki ibarat iki genah sing arep dhewe ning awake dhewe. Nah, kuwi ujung tombak awake dhewe nek mergo kleru bener iki tukang syuting. Nah, hati-hati. Kowe ngerti klambine to? Iya. Mari kelali to. Lah iya. kok ya ngematke menurut Lah iya. dong. Biasa, mandang saja. Lho kok Lah klambine kuning kan ya nek Ah. bledes siji kan ketok banget. ora tok ngincer-ngincer ngene. Iya, iya. Jangan terkecoh, ya. Masukin. Aku apa kowe? Ya jatahe Oh nopo iya, ya. tak kira nek kowe.
Aja ngenti. Nah, sing ngenti ben aku wae. Kuwi mergo sing ngenti kan mung kameramu. Kowe rono-rono gak apa-apa. Nah. Ya kok ngene keter ngene. Ya. Ya. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukoke. Omah saisine. Kowe njaluk apa-apa wae. Nadyan sesedeman mesti tak wujudke. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Menika sampun kepareng ngatur. Pokoke MP3. Aku kelingan kupo kae biyen tak goleren neng ucaka kebak tulisan warna abang tondo isih legan yo Kopo kae nyimpen warati wiwit biyen nduk tumeka saiki aku pokae kebak-kebak crita wayah wengi nganti kaget rino. Kagem mbak-mbaknya yang ada di depan timbang ngrasani timbang batin. Ngrasanine piye, Mas? Ngrasani timbang batin tak takoki sisan. Ndang takoki. Oh iki mesti batine lagu kat mau kuwi kaya ngono kuwi lagu apa? Aku ora mudeng kono ya, Mas. Minta lagu apa nanti? Ini apa? Dari teman-teman manten. Teman-teman mempleh. Namanya siapa? Lagu minta lagu apa? Ndak sah isin malu-malu monggo. Ketak ora mudeng kok, Mas. Oh, mau ngrasani aku lho. Ngrasani piye? Mas iki lagune opo? Oh, lagune kan mau ora ngerti ngono ya. Ini lagu Sragenan, Mbak. Kamu mengerti suara hati wanita toh, Mas? Iso ngerti ngono. Yo. Catatan sang Oh, ae. Sandre Permadani Video Shooting Dewi Murni Sound System Walik Ringkes ngelingan biyen tak goleren tulisan warna abang kasih sayang seneng ngopok asmara biyen
ate kanggo adem tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ketaman asmara minta lagu nggih One Love Lover Apa? One Love Lover One Love? One Love Lover Apa to kuwi? Ra mudeng bahasa Inggris Ra mudeng aku panganan kukur tiwul. Ben para lulus SMP SMA to One Love Lover satu rasa cinta nah kagem sedaya karyawan PPI Popongan betul? Ini juga dari PPI oke tapi bukan PPO lo ya, PPI ya. Betonnya Mas. 50.000 ya, atau thank you. Terima kasih. One Love Lover. Karena Mas. Monggo. Ya, siapa lagi? Kamu dong. Lagu. Iya. Tekong diki. Catetan Mas. Oh iya wis rasa MC ki rasa dikandani ngono ki lho, wis ngerti. Saiki lagi sik serba salah wong wedok. Jangan selalu menjatuhkan orang ngono ku to. Ah. Nah, iya. Wah, ya oke baik. Ngono ku lho. Nah, jangan dijual. Nanti kan jatuh sendiri. Iya. Secercen sajroning ati dadan luntur saya merati babake podang kuning. Aku kowe dadi karwo mergo asmara podang kuning saya sarwi ngoceh meku ucul saka gegeman podang gune kuning agawe pikirku pusing seret ireng tak sawang tambah manis tiba buka yang kelakon nyanding selirane ora bakal latiku kekiwang dian yen si podang ngandutut ati-ati keprana nore-nore mendo atiku sangsaya ndatra tak seranani sono pikat bulu